Hartono, monggo. Monggo Pak Hartono mriki. Ayo monggo. Catetan sajroning ati. Oh iya ding, anu udan kangen ya. Moh ya wis. Moh. Catetan yo, catetan sa. Oh, semono nadane. Catetan sajroning. Catetan sajroning ati.
ngethuki iki buat jebule sing melodi ngethuki. Tuk tuk gaya ngopo kaya ngene genep. Potong 10% Mas kok. Sewengi utang ngethuki tok iki lho. Tak golek sing ndi ngethuki. Marang sliramu. Kardono, jenengan ngertos pimpinannya campur sari iki dereng. Pak Sunar niku. Pak Dereng Sunar. to? Pak Komplit. Sampeyan ngerti mboten Pak Sunar pucet. Pak Sunardi. Pak Sunar mumet. Penyanyi 3 tambah 1. Lah kowe iki yo ngono jaremu rene kon isa-isa mbono mbek kon dandan. Sing Yo, duwe mumet. Yo ora salahku. Tenang, Pak. Saya bertanggung jawab kok semuanya. Gitu, Pak. Ya monggo. Sabdo Pandita Ratu lho. Dokmu. Lah apa? Monggo. Sabdo Pandita Tak sumbun marang sliramu. Bojo lali Nah, Pak timbang delok drajin.
bagian iki dhewe-dhewe. Ayo. Gaspol dangak, digaspol dangak-dangak, manukmu siap nembak, nembak. Gaspol dangak, manukmu siap ditembak. Gaspol dangak, manukku siap ditembak. Berkat nada. Luwe becik matenono timbang pepisahan pringdah kang sulestyo le wangge samudana marang kula warga karo putra Bapak. wis Oh. wis maringi Oh, barang tak Kyuris. Oke, baik. Oh, kayak ngene iki lho, Mas. Rini itu lho Apa? ngengkang kaya ngono Ya gak apa-apa. Sikilmu kuwi lho. Lelah, Mas. wong wedok kok mekangkang kaya ngono lungguh nggih Mboten saged, Bu. Nggih. Menung tanpa udan padha iso. Lah. Mboten saged, mboten saged. Saiki ngecemen to, Mas. Mboten saged, mboten saged. Menung tanpa udan. Urip ana kutha gedhe.
jiwa raga tak kurang esek-esek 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 Pak Kantono mangke bar niki bar nggih lah nggih Bayar sapa? oh jam 12 sing kesan pun ngantuk niku Malah riri. oke baik Donatur dilarang ngatur. oke baik bare jam 10 cok Jam 11 gak apa-apa Pak. ora apa-apa Pak nggih sing penting gayeng nggih Pak Hardono duwe gawe pisanan iki sing penting gayeng gak usah mboten usah Urip ana bocah gedhe ngombe tak kokok sampun Pak nggih. matur suwun nggih Pak oh penggemare anu Pak asik Mas Bengit. Sini sayangku, wong loro. Sini. diparani ngoyo-oyo Coprote. jarene wong wis mangkat lunga dianteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono Ngomongin rumahsaku ambung ngene rene ya. Iya, beda size to, Mas. Cilik iki. Bareng sempun babagi. Berkat nada campur
semene wae. Kowe dadi guru senam menawa muridmu rusak kabeh. Mosok senam kok ngene-ngene iki apa? Aku ngetokke musik iki lho. Barenge sapa? Jago guru iki. Spesial kagem Bunda Tanti Evani Lopes. Oh.
MC ini gue rudat, tutup era kerja. Gabut. Pembukaan gila. Lah yo kene ben kompak, ketok kompak, golek penake dhewe lho jenengan. Pak Sunar, MC ini potong. Ayo coba jenengan bagian jenengan ayo. Liyane meneng kabeh. Oke. Saya mau tamasya. Lonteng, lonteng. Saiki wis kepethuk. Tungtak tuh, jentak. Mas, Bidang tuh. digamel sing meneng Oh, iki. jare meneng kabeh. Ayo. Nah, lho, Mbah. Telmi sing ngendang. Tell me apa, Mas? Telat mikir. Yo tak kira Sing meneng iki. tak kira Ora kabeh lokone lho, meneng. Mas. Tilmi lah aku Hei. kan risih aku. Nah, nona tak tundung tak jreng lho ya toh. Yo. Siap sing Masuk, apik masuk. Jack pasaran. Ayo. Ojo ngisin-ngisin Iya, aku. cerewet. Aku dicoberkan ada lagi bisa. Cerewet. Nyanyi terus. Saiki wis kepethuk. Kudu musik romun ae kok. Gamelan ki muni. Iya ya. Bote muni. Terus. Nanane tak duduk tak duduk sreng. Oke. Sing penak ya. Ayo. Sesuk aku melorot. Gatel. Urung ganti iki jeroane. Kok ganti mbahmu. Saiki wis kepethuk. Gak nyanyi ra paten Mas aku dene iki batalke job lho. Oke. Alah, nesu, mutong udut. Alah. Tuwek nesu. Rumangsane koyo bagus-bagus ae. Koyo kethek ngono kae. Ayo. Terus. Dango lalah. Nyong go miku rada banter. Hei, go miku ki lho. Ayo Mbak Mas, Tuwek. iki soal anu lho Mas, nak wengi ayo Mbak. Mbak Putih go miku ki lho. Saiki wis kepethuk dadi rasa amung tansah dadi lituran buta galang kepapan anggon putan salamun oke pancang panci bangun wis mantel ora getut men semo wong manis Ekolani. ojo wis Joget-joget ekolani. predake dusun Ekolani. Nyanyi. Ekolani. kagowo mik papat mbok pateni kabeh Sesuk golek MC sing rada enom Pak. Tuwa rapati apa lagu iki. Lah yo Mas, muni yo Mas. nek Iki pas mau aku sing mati. nyanyi coba pateni ri Lah yo masukin Mas. mateni Ayo, pasaranku iki Ayo, banger ayo. ke tambahi lo nini Iya ya. Ri, ni yo ri. oh ya ding jane pahni Kok ni ta? tambahi lo pah Ambune ya Allah. Kamu ngono ki ambune ababe Allah, Pak. tambahi lo pah Pringose. Masukin sayangku. Ayo tandang ta. bareng sa iki kuwi to Hei,
Ora Piye? Mas, saiki. Oh. Ojo, Saiki wis kepethuk kan sing rujuk mantuk ilang rasa jam Es terus. lagu wis ketemu wey wis krungone musik e PKBS bergoyang monggo tak kiyal tak kendil pasukan merahnya Bu Jasmine monggo Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak kowe ngajak ning Tawang Mangun yang piting ser sengenge ono kene aku nunggu boken tak SMS ra balesi bodo amat. yen tak telepon malah kok pateni Kasihan Elo. mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel Wali janjine janjane alasan suara sulit kumandang suarane sapa wong sing ora gelem kadung kandanku ora tekan bayar tibone kowe lho ayo bayar mbahmu kuwi Brimo mana mana bisa kasih ana suwen monggo mah nano janjane kowe nang ngendi Gelagamu saja nyurikane hatiku kowe Pak Jasmine monggo tidak mriki apik cepet
pancen aku dilahirke nang donya iki ngrejekeni, Mas. Nih, Kowe cedak aku sugih kowe, Mas. lukir. Kowe kene, aku kono. Apa? Kono abang aku ijo. Aku kon rono kok. Lukir, lukir. Lukir, Rono. lukir. Ya. Ditenono abang ki kok. Pak abang ngomong itu abang lho soalnya. Ih, kok ngono to, Mas? Aja ngisin-ngisin ke to, Mas. Aku demi aku mah. demi kanca-kanca lho nih. Aja kaya ngono, Mas. 200. 200 mata. 50.000 ngomongnya 200 lho. Janjane kowe ning endi? Telakatku saja nyuri kali. Tak gendong kemana-mana. Hatiku sujud. Kowe kencan karo wanita liya. Yo. Oi. Iki wis arep metu kok malah mbok pateni iki piye kowe iki? Piye Mas? Wis arep metu malah mbok pateni. Mboten sah ngoten niku. Mboten. Lah kene napa? Nadyan aku bocah gunung. Pemandangannya apik kene. Nyuting iki mudeng apa ora kowe iki? Cerah foto. Woi. Mas. Dipindah kene apik kene. Kowe iki mburine iki lho sapa sok ganteng men to kowe. Iki sapa? Wong tuwek barang kok. Sopir. Kuwi Mbak Sopi jenenge. Apik kene lah, ngono lho Amsari bocah 50.000 nya. Hele. Apa kowe ra kelingan? Yo. Podo lungguhan kegocekan karo aku Berkat podo spesial buat keluarga besar Pak Jasmine. Asik. Tunggu Pak Jasmine.
nongo tina beda pengru beda kaya Rini persis Ora beda kana suhu kok Segere. padake aku ki gak iso. kaya ngene mbok terokke Ora lho Mas. Nek Mbak Rini sok